Wancine halaman 30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa sahbihi wa ibadihi ajma'in. Thumma ila jami'i asatidina wa syayikhina wa walidaina wa sanila baik cipta ruhi. Daumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini terakhir bab tentang cara memaknai mimpi. Sekarang selanjutnya bab yang ke-26 tentang pengobatan dan ruqyah. Jadi ini mulai mengke temanya niku bermacam-macam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bab sadisu utawi bab kang kaping 6 wal 20 lan 20 tegese ya nomor 20 iku fil kalami ing dalem bicara fit tibbi ing dalem masalah pengobatan warroko lan ruqyah bab menerangkan tentang tata cara tentang hukum pengobatan dan meruqyah, tentang yang di sini nanti dibahas tentang hukumnya dan juga caranya. Kala dawuh sapa al-faqih wong kang banget pahami agama rupane ya Syekh Ibrahim Asmaroko, Syekh Nasrul bin Ibrahim Asmarokondi rahimahullah. Kariha sengit sapa ba'dun nasi setengah menungso sengit aroko ing ruqyah akan mungkin pun ngertos ya ruqyah, contoh praktek ruqyah. Kariha sengit sobat donasi aroko ing ruqyah watadawalan pengobatan. Maksudnya pengobatan itu golek tompo nambani itu ada yang memakruhkan. Wa ajazahulan menangake bu ing tadawa sapa amatul ulama'i umume para ulama. Namun secara umum para ulama membolehkan meruqyah dan mencari obat. Fa amman mongko anapun utawi ulama kariha kang sengit saka man dari ka ing mengkono dari kain mengkono ruqyah lan tadawa fahtaja mongko amrih hujjah sapa man bima kelawan hadis ruwiya kang den riwayate ke man anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana satune kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi yadkhulu manjing min ummati, yadkhulu bakal manjing min ummati saking umat ingsun aljannata ing swarga sapa sad'una wong 70 apane alfan ewune biwiri hisabin kelawan tanpa hisab. Fakoma mengko jumeneng sapa Ukasah bin Mihsonin, Ukasah bin Mihson. Fakola mengko ngucap sapa Ukasah ngucap ketika Nabi mengucapkan hadis niku ngucap ya Rasulullah, duh Rasulullah, ud'u muga ndongaake panjenengan Allah ing Gusti Allah limaring ingsun ndongaake ayya ja'alani ing yen dadekake sapa Allah
ni ing ingsun minhum saking sab'una alfan. Fada'a mongko donga sapa Kanjeng Nabi lahu maring ngeten. Fada'a mongko ndongake sapa Kanjeng Nabi lahu krana sinten iku wau Mukasah. Jadi ketika Nabi bersabda nanti akan ada 70.000 umatku yang masuk surga tanpa hisab, maka Ukasah minta didoakan, kemudian Nabi mendoakannya. Fakoma mongko jumeneng sapa rajulun wong lanang akhiru kan weneh. Kemudian ada yang milik. Fakola mongko ngucap sapa rajul akhir ud'u mugi ndongaaken panjenengan Kanjeng Nabi limaring ingsun aidon halimane. Niku kirang lafaz Allah guys. Setelah ud'u niku harusnya ud'ullaha li. Niku saya lihat di kitab saya yang satunya untuk perbandingan itu kurang lafaz Allah. Ud'u mugi ndongaaken panjenengan Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah limaring ingsun aidon halimane. Faqala moko ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabakoka biha Ukasatu sabakoka us disii ing sira biha kelawan doa sapa Ukasatu Ukasah. Kila moko den atur moko den ucapake niku sing bener kana rajulu senes ina rajula innane diganti kana. Kila kana rajulu tani munafikon. Kila den ucapake apa kana rajulu tani munafikon. Kana ana sapa rajulu wong lanang atani kang kaping pindho iku munafikon wong munafik. Falidalika mongko krana mengkono-mengkono munafik lam yada mongko ora kersa ndonga sapa Kanjeng Nabi lahu maring rajul tani. Li anna Nabi akna sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ajandu luweh agung min ayam tania saking yen to nyegah sapa Kanjeng Nabi minat doa saking donga li mukminin maring wong mukmin. Iki tasik koma. Faqala mongko ngucap sapa ba'duhum sebagian sahabat cepetan Fadakhala nggih Fadakhala mongko mancing sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam al manzila ing dalem. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashab sapa sahabat ketika itu banyak Nabi masuk rumah para ashab berkata fima ing dalam perkara bainahum ing dalam antaraning ashab minal ladzina saking pira-pira wong akeh minal ladzina sing wong akeh yaitu khulunakan bakal mancing sapa alladzina al jannata ing swarga biwiri hisabin kelawan tanpa hisab. Jadi ini ben sakit nyambung nih. Jadi tadi itu awalnya Nabi itu bersabda kalau nanti ada 70.000 umatnya yang masuk surga tanpa hisab. Kemudian ada satu orang yang Ukasah tadi minta didoakan Nabi mengiyakan. Orang yang kedua itu minta doa ke Nabi, tapi Nabi tidak mau. Kenapa? Kila karena Rasul tani munafikon, karena orang yang kedua itu orang munafik. Maka jawaban Nabi tidak kok langsung menolak, tidak, tapi sabar ukabian Ukasah mau mengarep Ukasah wis tak tunggani. Jadi tidak nolak, tapi nolaknya secara halus. Nah, apa kaitannya dengan bab yang pertama tadi? Ini tadi kan yang pertama membahas tentang hujahnya orang yang tidak suka terhadap ru'yah dan pengobatan. Jadi tadi masih koma, kita lanjutkan. Pakola ba'duhum, pakola mongko ngucap sapa ba'du setengah sahabat hum utawi sapungna alfan iku alladzina wong akeh wulidu kang den lairake sapa alladzina fil islami ing dalem agama Islam wa matu lan padha mati sapa alladzina ala zalika atase Islam walam yatlubu lan ora padha dosa ora padha gawe dosa sapa alladzina
Walam yadruku lan ora padha gawe dosa apa alladzina. Kemudian didiskusikan karena Nabi tadi tidak berkata siapa yang sebenarnya 70.000 itu. Maka setelah Nabi masuk rumah, para sahabat ini menduga-duga. Ada yang berkata sing 70.000 itu yaitu orang yang dilahirkan Islam, mati Islam, tidak dosa, maka termasuk golongan itu. Itu dugaan-dugaan. Maka kemudian fakhraja moko Rasulullah SAW dan Nabi Muhammad SAW fasa'aluhu moko podo takon sopo sahabat hu kanjeng Nabi andalika sange mengkono-mengkono sabuna alfan. Nah, Nabi mireng debat ngoten, kemudian keluar para sahabat tanya sebenarnya siapa kanjeng Nabi 70.000 umatmu yang nanti diwari hisab itu. Faqala moko dawuh sapa kanjeng Nabi hum alladzina la yaktawuna wala yarkuna wala yastarkuna wala yatatayyaruna, ditambahin itu kurang, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Lengkap hadis ngoten, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Nah, sebenarnya itu jawabannya, dan ini nanti kaitannya dengan hujah ini tadi. Apa jawaban Nabi? Hum utawi sabuna alfan bigori hisab tadi iku alladzina wong akeh layak tawuna kang ora berobat ngangge ditusuk wesi panas, dicos istilah ini. Wong kang ora berobat ngangge ditusuk atau dicas asik ngatik wesi panas. Mungkin sampean pernah nonton TV sing perang-perang zaman dulu kan, pengobatannya ada yang kalau kena panah atau yang lainnya dengan dicos ngatik wesi panas. Nah, yang pertama alladzina layak tahuna yaitu wong kang ora berobat ngangge ditusuk wesi panas, dicos. Wala yarkuna lan wong kang ora ruqyah, orang ruqyah. Wala yastarkuna lan wong kang ora ambrih ruqyah, orang ruqyah dan juga tidak minta diruqyah. Wala yatatayyaruna lan ora wong kang padha ora ngramal kabeh. Wala yatatayyaruna lan wong kang ora padha ngramal kabeh. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna hale padha tawakal sapa alladzina. Nah, itu sebenarnya jawaban dari 70.000 umat Kanjeng Nabi tadi yang bebas hisab masuk surga. Orang yang tidak berobat dengan dicos, kemudian orang yang tidak meruyah dan tidak minta diruyah dan tidak meramal, itu jawabannya, dan tawakal kepada Allah. Nah, apa kaitannya dengan bab ini tadi? Yang pertama kan tadi membahas tentang ulama yang memakruhkan meruyah, gitu. Nah, mahal syahidnya di sini nih, walayar punah. Nah, ini yang dianggap sebagai dalil makruh untuk meruyah dan diruyah. Nah, berarti piye saat ini kita ruyah? Mungkin di akhir ini ada yang setuju dengan ruqyah. Nah, kita jangan kaget, ngaji kitab ini dari awal kita sudah disuguhkan mana yang memakruhkan, mana yang membolehkan, biar awalnya kaget. Nah, biasanya yang awal-awal makruh sampai ada yang haram, tapi nanti di akhir amatul ulama, umumnya ulama boleh, sehingga wajib sudah terkejut, tapi kalau di akhir walah. Ini mainnya dari awal seperti itu gitu. Susunan kitab ini. Nah, ini di awal makruh dulu, ya pengobatan itu juga dimakruhkan. Tapi tenang dulu. Waruyah dan riwayatake apa hadis an Imran bin Husain. Saking Imran bin Husain, ana sak temene Imran iku kala dawuh sapa Imran. Kuntu ana sapa ingsun, ana iku aro ningali sapa ingsun nuron ing cahya. Wa asma'u lan ningali sedelan krungu sapa ingsun kalamal malaikati ing kalame malaikat, ing perkataane malaikat. Hatta itawa itu sehingga
ngobati ngatik iktawa mau lho nggih napa ngobati ngatik dicos hatta iktawa itu sehingga berobat ngangge ditusuk besi ngene ben arep manahe sapa ingsun fangkotoa mongko pegot podalika mengkono aronuron ani saking ingsun. Jadi awalnya Imran bin Husain ini orang yang luar biasa. Lihat, saya ini bisa melihat cahaya dan saya ini bisa mendengar perkataan malaikat. Rungwen malaikat ngomong lu iso krungu. Tetapi ketika sudah tadi iktawa itu berubah dengan dicos tadi, maka kelebihannya yang bisa mendengar malaikat itu sudah berhenti sebab iktawa itu. Paham ya? Nah itu karena tadi di sini membahas tentang makruh juga berubah dengan dicos, maksudnya ditusuk karo besi panas. Kalau prakteknya yo bayangan gue kalau ini film rambu barang rambu kan kena bedil kayak dicos ngono kuwi paling. Saat ini paling betul enten praktek. Nah ini dimakruhkan yang pertama ini karena melihat perkataan Imran bin Husain ini. Nah sekarang warwalan riwayat lagi, ulang riwayat lagi sopo masuk Ahmad an Abi Dubyana an Hudzaifah bin Yaman anau sak temene Hudzaifah bin Yaman iku dakhala mancing sapa Hudzaifah bin Yaman ala rajulin atase wong lanang yang uduhu kang ngendangi sapa Hudzaifah ing rajul yang uduhu kang ngendangi sapa Hudzaifah ing rajul fawadu'a mongko nyelehake sapa Hudzaifah yadahu ing astane Hudzaifah ala adudihi ing atase lengen dhuwure rajul ing atase lengen dhuwure rajul. Hudzaifah bin Yaman menjenguk seorang laki-laki, kemudian Hudzaifah meletakkan tangannya di lengan atas dari orang yang dijenguk tadi, orang yang sakit tadi. Faidan mongko aril kalane waktu ayadahu mukhoitun utawi ono bulah ketika Hudzaifah meletakkan tangannya di lengan atas, ternyata Hudzaifah bin Yaman ini demok enek bulah ning kono ning tangane wong sing lara mau. Faqala mongko ngucap sapa Hudzaifah bin Yaman lahu maring rajul ma utawi apa hadza ma iku apa hadza utawi ikilah khoit ma iku apa hadza utawi ikilah khoit ning tangan enek bulah apa iki. Faqala mongko ngucap sapa rajul ruqyah dan ruqyah. Nah itu kurang lagi kalimatnya, lengkapnya begini. Ruqyah li fihi. Ditambahin itu. Ruqyah li fihi fa akhadahu wa qata'ahu. Itu terusnya sudah benar. Di ruqyah li fihi fa akhadahu wa qata'ahu. Ruqyah dan ruqyah. Ruqyah dan ruqyah ngeten ruqyah dan ruqyah li maring ingsun apa fihi ing dalem khoit apa fihi ing dalem khoit aku ke di ruqyah ngatik bolah kuwi jadi itu bolah untuk meruqyah fa akhadahu mongko ngalap sapa Hudzaifah bin Yaman hu ing khoit wa qata'ahu lan megot sapa Hudzaifah bin Yaman hu ing khoit wa qala ngucap sapa Hudzaifah bin Yaman lau mutta ma shallaitu alaika. Niku yang benar ma shallaitu diganti lau mutta ma shallaitu alaika. Lau mutta lamun mati sapa sira ma shallaitu mongko ora bakal nyolati sapa ingsun alaika ngatasi sira. Sampai segitunya itu Hudzaifah bin Yaman tidak setuju dengan ruqyah sampai bilang kepada orang yang sakit tadi, kalau kamu itu tadi kok mati dalam keadaan masih di ruqyah seperti itu, aku tidak akan menyolatimu ketika mati. Wan Said lan dinarito saking Said bin Jubairin kolas nanti kok sapa Said bin Jubair ladal utani agak robun ala yadayya
Fa'ab samat aliyya ummi an ustarqa fa'daitu raqiyatayya. Padahal tani wis ngentuk ingsun ngentuk apa akrobun kowe iku jenenge jengking alaya daya ngatasi tangan ingsun fa'aksamat mongko janji alaya ngatasi ingsun sapa umi ibu ingsun janji an ustarko yanto den ru'yah sapa ingsun fa'akto itu mongko nguwehake sapa ingsun arroki ing tukang ru'yah yadaya ing tangan ingsun allati lan tuldak kang ora den entuk kala jengking. Nah, paham maksudnya. Jadi Sa'id bin Jubair karena tidak suka, ini golongan orang-orang yang tidak suka diru'yah, ketika tangannya itu dientuk kala jengking, ibune pernah sumpah lek besok arep diru'yahne. Tetapi ketika mau diru'yah oleh tukang ru'yah, misalnya sing dientuk iki tangan tengen, maka yang diberikan Sa'id bin Jubair iki tangan sing kiwa, sing ora keentuk kala jengking. Paham ya maksudnya? Karena Sa'id bin Jubair itu tidak suka atau memakruhkan melakukan ru'yah. Sing dientuk tengen tapi sing dikekne tukang ru'yah sing kiwa. Nah, ini juga dibuat hujah bagi golongan ulama yang tidak suka melakukan ruqyah. Nah, nanti si tukang-tukang ruqyah di belakang masih ada dalil yang boleh ruqyah. Wa'an Zainab imro'ati Abdillah wa'an Zainabam ro'ati di wasolin wa'an Zainaba imro'ati Abdillah saking Zainab bojo wadone Abdullah Qad ngucap sapa Zainab ja'a teko sapa Abdullah zata yaumin ing dalem suwijine dina faro'a mongko ningali sapa Abdullah fi unuki ing dalem gulu ingsun ningali khaiton ing bola faqala mongko takut sapa Abdullah ma iku apa hadza utawi khait hadza khait utawi ikilah khait ma iku apa hadza khait utawi ikilah bola. Jadi Zainab ibu june fakultu mau ngucap sapa ingsun ruqyali fihi ruqyah dan ruqyah liket maring ingsun sapa fihi apa fihi khait fa akhadahu mongko ngalap sapa Abdullah hu ing khait wa qata'ahu lan megot sapa Abdullah hu ing khait sumaqala mongko nuli ngucap sapa Abdullah inna ala Abdillah sak temene keluargane Abdullah iku la alniyaun yaktine sungke anil syirki maksudnya terbebas anil syirki saking dosa syirik. Artinya nah di sini terjawab dulu itu ruqyah itu dianggap syirik. Kenapa? Karena nanti bisa jadi tidak percaya menyembuhkan itu Allah, tetapi alat-alat yang digunakan itu nanti diyakini bisa menyembuhkan, dipakai misalnya kayak bola atau yang lainnya. Itu yang menjadi sebab para ulama ini ada yang memakruhkan. Waqala lan dawuh sapa Al Hasan Al Basri, ini akbarut tabi'in, yarhamu melasi sapa Allah Gusti Allah akwaman ing pira-pira kaum layak rifuna kang ora padha weruh sapa akwam al halilija ing ngipi kang ora jelas al halilija ing ngipi kang ora jelas walal balirija lan ngipi kang jelas di anna dalika kalau saat temen mengkono halilij wal balirij iku dzannun penyono yadunu kang nyono sapa wong bihi kelawan zalik
Allah mengasihi orang yang tidak mengetahui mimpi yang jelas dan tidak jelas, karena itu hanya penyana. Wala yu'rafu lan ora den weruhi apa asyifa utombo fima ing dalam perkara fima za ing dalam apa yang ono apa syifa. Alataro ono to ora ningali sapa sira ilama maring hadis ruwiya kang den riwayate apa ma ani Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ana satene Ibnu Umar iku kala dawuh sapa Ibnu Umar la tahammu al marido amma yastahi. La tahammu aja padha mantangake sapa sira al marido ing wong lara. Mantangake iki ya mantang pantangan. Ora oleh misale lek gatel ora oleh mangan dok, aja ngono. La tahimu aja padha mantangake sapa sira almarito ing wong lara amma saking perkara yastahi kang seneng sapa marit. Fala Allah mbok menawa Allah iku ya ja'alu ndadekake sapa Allah syifa'ahu ing tombone marit fi ba'dima ing dalam setengah perkara yastahi kang pengin atau kang seneng sapa marit. Nah ini malah Ibnu Umar itu malah seperti itu. Jadi kalau ada orang sakit, kalau kayak pantangan, bisa jadi nanti obatnya di situ. Wa amma pun titik ini tadi ke atas itu menerangkan tentang ulama-ulama yang memakruhkan ruqyah dan kulit tombo. Sekarang tadi yang membolehkan sekarang. Wa amman anapun utawi ulama abaha kang menangake sapa man dalika ing mengkono-mengkono ruqyah lan tip ruqyah dan pengobatan. Fahtajja wa amman apa dalika iku fahtajja mongko ambre hujjah sapa man bima kawan hadis ruwiya kang den riwayatake apa mah ani Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ana sak Ibnu Mas'ud iku kala dawuh sapa Ibnu Mas'ud. Innallaha satawira Allah taala iku lam yungzil ora nurunake sapa Allah daan ing penyakit illa ani nurunake waqat unzila lan teman-teman den turunake lan krono dak apa dawaun obat. Ibnu Mas'ud ini berkata, maka ini yang membolehkan berobat. Allah itu tidak akan menurunkan penyakit kecuali di situ itu ada obatnya. Nah begitu loh, maka boleh berobat itu boleh. Illa kejobo asamu pati, asamu bimakna al-maut. Asamu gimana al-maut pati wal haramulan tuwo jadi semua penyakit itu ada obatnya kecuali mati karo tuwek. Niki dawuh itu mau Ibnu Mas'ud. Nah maka boleh aja berobat, tapi lek mati saya suruh berobat tuwek yo arep ya berobat tuwek semir itu tetep tuwek rambut tok sing ketok ireng tapi asli yo tuwek. Fa'alaikum mongko wajib ing atase sira bi albanil bakori kelawan susune sapi. Maksudnya berobat kelawan ngombe susune sapi. Bi albanil bakori berobat atau bi albanil bakori kelawan susu sapi. Fa'inna mongko sak temene albanil bakor iku tukhol itu campur opo albanil bakor mingkuli syajaratin saking saben-saben wit. Nah, ternyata ini menurut Ibnu Mas'ud susu sapi itu sangat manjur untuk pengobatan karena di dalamnya itu terkandung beberapa campuran dari berbagai unsur-unsur yang ada di tanaman. Kok sapi ini pangannya kok ngendi-ngendi, tapi boleh sapi saiki pangannya kok damen.
Kemudian mungkin sapi ini karena di sini ditulis mingkuli sajarotin dari saben-saben wit. Wafi khobarin akhor, wafi khobarin ikut cinta ing dalam hadis akhor kang weneh. Fa inna mongko sak temene albanul bakor, fa inna mongko sak temene bakor. Sapi iku taraa mangan apa sapi mangan mingkuli sajarotin saking saben-saben wit. Nah, saben-saben wit. Nah, ini solusi dari Ibnu Mas'ud bahwa obat yang manjur itu, bahwa semua penyakit itu ada obatnya kecuali mati dan tua. Lah, obat yang paling manjur itu katanya apa? Susu denko. Gitu, denko itu susah kita. Denko, susu sapi. Nah, itu bisa ada kemasan. Nah, ini boleh berobat boleh. Ini ulama yang tadi yang boleh, yang apa? Yang memubahkan. Warwalan musliwatake sapa Sufyan bin Uyainah an Ziyad bin Ilaqata an Usamah bin Syarikin. Kala ngucap sapa Usamah, syahidtu nyakseni sapa ingsun an-nabiy ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Makkah ing dalem Mekah. Wal a'rabulan utawi wong Arab iku yas'alunahu padha takok sapa Arab ing Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi di Makkah, wong Arab itu bersama tanya, hal alaina ana ta iku ing atase kita junahun utawi dosa. Annatadawa ing yen to berobat sapa kita. Apakah kita itu berobat itu dosa Kanjeng Nabi kalau sakit? Apakah kita tawakal saja enggak berobat? Berobat dosa, fakola menjawab atau dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad, tadawau ibadallah, tadawau podo golek tombo sira kabeh ibadallah para kawulane Allah. Ternyata Kanjeng Nabi tetap kon berobat. Fa innallaha mongko satamene Gusti Allah iku lam yakhluk ora ndadekake sapa Allah daan ing penyakit illa an ndadekake wa doa wis nyeleh sapa Allah lahu maring da syifaan ing tombo. Jadi Allah itu menciptakan penyakit itu pasti ada obatnya. Wa anil Hajjaj ibni Artoh lan dinarita saking Hajjaj bin Artoh anahu sadaya Hajjaj iku saala takon sapa Hajjaj bin Artoh takon atoan ing atok anit takwidi saking amrih perlindungan. Anit takwidi saking amrih perlindungan. Fakola menjawab sopo atau masamina orang rumu sopo ingsun bikarohiyati kelawan den makruhakene takwid illa angin rumu man ing wong qoblakum kang ing dalem sadurunge sira ya masyara ahli Irak golongane wong ahli Irak. Ambil perlindungan maksudnya di sini nggih berobat niku. Maksudnya nggih berobat niku. Nah, terus kemudian wali anak wa ibadah. Wali anak wa ibadah dilan krana jumenenge ibadah iku bil badani kelawan badan. Fakama wajaba lan kaya oleh wajib alaina ing atase ingsun apa anna ta'allama yen to belajar sapa ingsun al ahkama ing pira-pira hukum li tashihil ibadati krana benerake ibadah. Fakadzalika mongko kaya mengkono wajib alaina ilmu tib. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono wajib belajar hukum ilmu tibi utawi wajib belajar ilmu perobatan watadawi lan tegese ya perobatan alladzi fi kang iku ing dalem tib watadawi islahul badani utawi napa niku islahul badani utawi benerake awak
utawi benerake awak. Fala baksa mengko ora ana bahaya iku maujud bi anna ta'allamahu kelawan yen to belajar sapa kita ing tip wa tadawa au nak malah utawa yen to ngamalake sapa ingsun sapa kita bi kelawan tip linusahhiha krana benerake sapa kita bi kelawan tip iqamatal ibadati ing jumenake ibadah. Kata atau ini kita itu boleh mempelajari ilmu perobatan, ilmu kedokteran untuk menyembuhkan badan kita, sama halnya dengan pentingnya para ulama belajar ilmu hukum Islam. Ilmu hukum Islam itu untuk ibadah, lah kesehatan badan nanti itu ujungnya juga untuk beribadah. Niat awal nanti juga untuk beribadah, maka sama-sama bolehnya. Paham ya? Ini rodok mulek tapi maksudnya intinya ngoten niku. Nah, kemudian ini tadi masih membahas tentang bolehnya berobat dan ruqyah. Diring-eling kata kuncinya ben ora mulek. Pudio teko pudio. Kita ngerti wala anal qaula lan krana sak temene qaul fil ahkami ing dalam pira-pira hukum, belajar hukum iku jaizun menang bi aksari ra'i kelawan pendapat mayoritas. Ngoten nek menak manani bi aksari ra'i kelawan pendapat mayoritas. Illam yu'raf lamun ora den warui, lamun durung den warui apa ahkam bin nasi kelawan nas wal yakini lan keyakinan. Fakadzalika mongko koyo mengko fakadzalika mongko iku koyo mengkono qaul fil ahkam jaizun ila akhirih. Itu al qaulu utawi qaul fit tibi ing dalam pengobatan iku idza kana nalikane ana apa qaul ana iku yu'rafu den warwi apa qaul bi ra'yi kelawan pendapat wastajarubilan percobaan faya juzu mongko wenang apa istimaluhu apa niku gawe tip apa istimaluhu gawe tip it laisa krana ora ana apa tip it laisa hada karena ora ana apa tip iku bi ajali luweh agung min ilmil ahkami saking ilmu pira-pira hukum. Maksudnya ngeten lho. Belajar tadi kan membahas tentang bolehnya berobat, nggih, belajar tentang pengobatan, kedokteran atau obat herbal itu boleh. Dikiaskan dengan ulama-ulama yang belajar hukum. Belajar hukum itu kan juga pendapat mayoritas, gitu. Nah, para hukum fikih ini kan juga kalau tidak ada dinas itu kan nanti kesepakatan para ulama. Nah, nanti yang diamalkan itu adalah kesepakatan para ulama itu. Begitu juga pengobatan, pokoknya nanti kalau itu berdasarkan percobaan, ya maka itu boleh digunakan. Paham ya maksudnya? Dikias ini dengan hukum, ngoten maksudnya. Nah, mulai mau ngantuk ini, loro nih. Tapi paham ya maksudnya ya. Bahwa yang kedua tadi intinya itu ulama yang membolehkan mempelajari tentang pengobatan. Tidak hanya mempelajari tetapi juga mempraktekkan pengobatan itu. Jadi lek loro wi ora kur tawakal tok. Nah loro kaya mari dhewe. Tapi maksudnya di sini ya harus berobat juga. Ngoten maksudnya. Jadi karena kanjeng Nabi sudah dawuh Allah itu menurunkan penyakit pasti ada obatnya, maka ya carilah obat itu. Oh, terus nih tepat wa amal akhbaru, maka begini, kalau Anda mau
kuliah di kedokteran jangan anti, maksudnya itu nggak apa-apa, itu memang sah-sah saja. Maka di sini diajari ilmu kedokteran itu tidak lebih apa nih guys, diajari ilmu akam rokok luwih agung, artinya sama-sama pentingnya dengan ilmu-ilmu yang membahas tentang hukum. Wa amal akhbarun alpun utawi piro-piro hadis allati warodat kang wis tumeka apa akhbar finahyi ing dalem nyegah tip pengobatan iku fa'inaha mongko sak temene hadis atau akhbar iku mansukhatun den nasakh den ganti. Hadis yang menerangkan tentang larangan berobat itu sudah dinasakh. Bagaimana bunyinya? Ala taro ana ta ora ningali sira ilama maring hadis ruwiya kang den riwayatake apa ilama maring hadis ruwa kang wis riwayatake sapa Jabir radhiyallahu taala anhu annan nabi satamene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku naha wis nyegah sapa kanjeng Nabi anil ruqa saking ruqyah. Wa kana inda Ali Imran bin Hasmin wa kana ono iku inda sebenarnya inda Ali Amr bin Hasmin ing dalem keluargane Amr bin Hasmin opo ruqyah yarpuna kang padha ruqyah sapa Ali Imran biha kelawan ruqyah minal akrobi saking cokot gigitan saking entupe kalau jengking. Jadi keluarga Ali Imran ini punya ruqyah khusus untuk mengobati orang yang tersengat kala jengking. Fa'atau mongko padha nekani sapa wong li annabiya. Fa'atau niku napa sih tadi sampean? Fa'atau lin nabi wa annabiya. Annabiya. Sing bener berarti lin nabi. Fa'atau. Fa'atau mongko padha nekani sapa wong lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa aradu lan padha nampakake utawa mradulake sapa wong alih atase kanjeng Nabi. Orang-orang itu melihat keluarga Imran itu meruqyah, maka pradul kanjeng Nabi. Maka karena orang-orang itu pernah dengar Nabi itu tidak suka melihat orang yang ruqyah, maka pada pradul kanjeng Nabi keluarganya Imran kok ruqyah. Maka waqalu lan padha ngucap sapa wong innaka satamene panjenengan kanjeng Nabi iku nahaita wis nyegah sapa panjenengan anir ruqa saking ruqyah. Nah, padha pradul iki si wong-wong niki. Ini keluarga Imran kok ruqyah padahal Nabi panjenengan itu sudah melarang. Fakola mongko dawuh sapa kanjeng Nabi ma'aro ora ningali sapa ingsun biha sing bener niku biha ing dalem ruqa ing dalem ruqyah baksan ing bahaya man ing wong istato'a kang mampu sapa man mingkun saking sira kabeh yang fa ma'aro biha baksan man istato'a yang fa ngeten ma'aro ora ningali sapa ingsun pihak kelawan ruqyah baksan ing bahaya titik koma. Ternyata Nabi dinasah. Pendapat awalnya dulu yang melarang ruqyah mansukhoh tadi dulu ya. Ternyata pendapat yang kedua ini menasah dari larangan Nabi. Nabi membolehkannya. Man utawi sapane wong iku istato alamun kuwasa atau mampu sapa man minkun saking sira kabeh ayang faing manfaati sapa man akhu ing sedulure man falyam al mongko agawe becik agawe sapa man wa yatamalan den tangguhake apa anan nahya sak temene nglarang ruqyah aliladi saking wong yaro kang ningali sapa aladi al afiyata ing waras sebenarnya al afiyah sanes lil afiyah al afiyata ing waras fit dawai iku fit dawai ing dalem obat. Wa tamalu ananahya sak temene nglarang ruqyah aliladi saking wong yaro kang ningali sapa aladi al afiyata ing waras iku fit dawai ing dalem obat. Wa amma ida arufalan anapun nalikane
ngaweruhi sapa man annal afiyata ing satemene waras iku minallahi taala saking Allah taala wa dawa ulan utawi obat iku sababun sebab fala ba'sa mung ora ana bahaya maujud bi kelawan rukuk bi kelawan rukuk ini tadi ya apa niku niki tadi hadis Kanjeng Nabi ya, yang terakhir bener. Nah sebenarnya di situ permasalahannya perdebatan para ulama, ada yang membolehkan ruqyah dan berobat, ada yang tidak membolehkan. Itu sebabnya itu tadi disimpulkan di sini. Sebenarnya begini loh ya, kita itu boleh ruqyah atau berobat, namun syaratnya harus meyakini bahwa yang menyembuhkan itu adalah tetap Allah. Ruqyah dan berobat itu sebagai sebab atau sebagai lantaran. Kalau seperti itu dipahami orang, maka ruqyah dan berobat itu sah-sah saja, gitu. Tapi yang tidak boleh itu ketika ruqyah atau berobat itu orang itu meyakini bahwa yang menyembuhkan itu adalah obat itu, bukan Allahnya. Nah di sini loh pangkal dari perdebatan ulama itu, sehingga ada yang memakruhkan berobat atau beruqyah itu. Coba sampai naik mumet obatnya apa? Dan tuku oskadon itu seolah-olah baru biasa titik kancam wis mari mumetmu wis nanya apa mau baru ngombe oskadon. Kira-kira yang kita pahami itu yang menyembuhkan adalah oskadon. Nah itu yang dipermasalahkan itu di situ. Makanya tadi ada ulama yang makruhkan itu menjaga nih ben akidai itikote ini orang kleru. Nah, tapi kalau kita itu sudah memahami cara berpikirnya yang benar, maka ruqyah atau berobat itu sah-sah saja. Jadi pas obat itu obat ngapotek, cuma ini sebagai lantaran sing maras itu tetap Gusti Allah, lagi baru sing maras ini menunggu pikirannya. Nah, ini gak apa-apa. Nah, maka sebenarnya permasalahannya di situ. Tadi itu ada yang memakruhkan, ada yang membolehkan. Intinya di situ. Kalau logikanya ini benar, menganggap obat dan ruqyah lantaran itu boleh, tetapi kalau salah makruh dan mawon. Wa yutamalu an-nahyan dari tayyirun apa bidawa wa midarfa wa sabun fala basa. Wa qad ja'ala teman-teman mesti tumeka apa al-atharu pira-pira hadis fil ibahati ing dalem menangake tip dan ruqyah. Ala taro ana ta ora ningali sira anan nabi sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lama jaroha nalikane apa iku luka sapa Kanjeng Nabi, nalikane tatu sapa Kanjeng Nabi yauma Uhudin ing dalem dina perang Uhud. Dawa mongko amrih obat atau ngobati sapa Kanjeng Nabi jarhahu ing lukane Kanjeng Nabi bi admin kelawan balung qadbulia kang den rempur apa alum. Jadi kan Nabi perang Uhud ditanyakan Nabi terluka, nah, ternyata Nabi tetap berobat ya dengan balung yang diremuk. Waqat ruwiya lan teman-teman diriwayatake hadis anna rajulan satane wong lanang minal ansori saking sahabat Ansor iku rumiya den panah sapa rajul fi ukhulihi ing dalem urat bagian tengah tangane. Fi ukhulihi ing dalam urat bagian tengah tangane. Urat bagian tengah tangane. Bimis kosin kelawan anak panah kang ombo moto panai. Makna sing lengkap seperti itu. Bimis kosin kelawan anak panah kang ombo moto panai. Jadi kepanah tangane uratnya tengah-tengah. Mata panah itu pucuk ini kok wombo, jadi kan angel kan jarbute kadung Pak Amaro mengko perintah ing rajul sing kepanah kuwi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakuya sing bener niku fakuya dibener niku kan katose salah dan sine fakuya mongko dencos sapa rajul. Dencos iki mau berubah dengan besi yang dipanaskan tadi. Ternyata
Di sini di hadis lain Nabi itu membolehkan, bahkan memerintahkan sahabat yang terpanah itu dicos. Maka kita sekarang sudah paham lagi ya, bahwa di sini kita tetap disuguhkan pro kontra ulama tentang masalah tertentu. Kalau di sini tadi tentang ruqyah dan pengobatan. Yang pertama tadi memakruhkan, tetapi yang akhir-akhir tadi membolehkan. Wa ruwiyalan den riwayatake hadis annam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yarqa ngruqyah sapa Kanjeng Nabi bil muawwidataini kelawan muawwidatain surat Al-Falaq lan An-Nas wal ataru lan utawi pira-pira hadis fihi ing dalem ruqyah Kanjeng Nabi, ing dalam corong ruqyah Kanjeng Nabi ngadik bil muawwidatain, maksudnya Nabi ruqyah karo Falaq Binas iku aksaru luweh akeh min antuso kelawan ento den hitung apa asar. Nabi itu juga ruqyah, beliau kalau ruqyah karo surat Falaq Binas. Nah, ternyata Nabi sendiri juga melakukan ruqyah. Pun kita cukup di sini dulu. Yang jelas hari ini kita bahas tentang itu tadi ya, hukum ruqyah dan berobat. Itu yang pertama tadi memakruhkan, yang kedua membolehkan, termasuk Nabi sendiri itu melakukan ruqyah tadi. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.